Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Loh, kayak Bu Ing gremeng, gak aku sing salam jadi. Wis kadung. Yes guys, iki dino iki bengi iki arep kita akan keluar, akan mencari kado. Kok kado sih? Apa Bu bahasanya, Bu? Ya wis kado ngono lho. Iya, kado. Anake Bayu. Kado kanggo anake Mas Bayu, cowok. Nah, kanggo anake Mas Bayu, ya lanang, guys. Iki ibuke ning langganan apa ora Bu iki, Bu? Gak. Ya langgane langganan. Langganan, guys. Nah, iki bakalan golek kado. Toko terdekat dari rumah. Ya, toko terdekat dari rumah iki jenenge mbah gak roh dan tokone apa kok di syuting wae ning kono. Bu hadiah apa ditonton wae. Soalnya aku dong kayak hadiah Mas Bayu guys. Di anake. Nek Endah bojone Dimas kan lagi hamil, lagi ngisi guys. Jadi sombel. Jadi kayak sing wis lahir dhisik. Tapi ucapkan selamat dulurku lanang Dimas Zainal selungkas dadi bapak. Yo sik suwe sik 9 bulan kas. Jadi ya wis aku ameh ning metu ibu ini sih perjalanan dulu. Ojo takok Mas Rido kapan. Alah wes sabar. Iki wes siap-siap Wis biduane wis siap. Wes siap. Kita Biduane wis berangkat. siap pemirsa, wis siap capek bidal. Kita berangkat dulu guys. Nenggon anu Bu, sing kene tuku kipas kae. Ya sing tuku Oh, kipase wis. nek gak enek engko ngaleh ning nggon sitok eneh Mas. Ya wes oke. Iki Kita pemirsa arep tuku anu raket nyamuk kongkonane bos. yes yuk. Waalaikumsalam ya Ibu. Pak, itu 10.000 Pak ya? Tembakin Pak. Udah lagi. Kak opo? Kan kita enggak Itu yang mau hitam bukan? Baju anak mana ya? Umur berapa Mas berarti ya? Rakit lahir ya sebulan. Sebulan ya Iya. hitungannya ya. Pak Haji, Ya. baju baby di mana Pak Haji? Baju apa? Baby, Baby. ya 1 bulan. Baby mah di sini semua. Kalau Kilo, Bu? lahir di dalam. Oh, Nah, kalau yang 1 bulan kan Kilo. kita di sini nih. Nah, tuh iya. Nih, iya. Itu tinggal nih yang kayak tinggal gini nih. Lagi perempuan ya? cowok Iya, Pak kalau Haji. cowok ini kebetulan tinggal cowok, yang ceweknya Iya. habis. Oh, iya. Ini kalau cewek gini nih. Iya cewek. Niki mini. Iki apa iki? Elang mripate kok ora ketok. Iki apik Bu kita. Tapi lucu tuh. Tapi ojo kuning tapi. Tapi kayak anu ijo enake, Mas. Ini daripada kuning yang mending hijau. Eh? Daripada kuning mending hijau. Iya kita sing apik, Mas. Iyane anu tetekan ngene. Iki anu pemirsa tokone gak adoh omah iki. Kontrakan iki. Dhisik Mas Mbak Dani masuk SMP ning kene yo tukune ning kene dari rok putih, atasan putih, gayung. Kan ning pondok kudu gayung, anduk. Terus tak bengek tantem sing belanjakno mbek aku. Laku aku Mas. Kok kono mlaku? Oh, Buset. aku rene. Padahal tekok-tekok, Bu, toko kok isa itu mana ya? Pertama kali ning kene aku kok Mbak Dani. Nekat. SMP, Mbak Dani masuk SMP. Iku apa iki Mas? Iya lucu. Iya lucu iki. Biru. Iya kiai lucu Ini iki. sing terusan iku lho Mas. Iya wis kiai apik. Iki lucu ya. Heeh. Gak cilik. Nah, iki ceritane ngene guys, kan Mang wis tuku lho. heeh, wis tuku loro. Tapi anu baju Koko. Koko ben dadi anak soleh. Amin. Bajune Koko. Wis iki ambek iki Mas. Heeh, ya wis. Dadi telu. Mas. Iya. Kene Mas, kok nek klambi brokat ke lho, delok api. Brokrat. Ah, itu anggar blojo yang ngono kuwi.
Sing didelok apik ya. Ini kira kaya ndek nane sing dikek VIP. Heeh. Pink. Iki yo ngene iki yo, Mas. Iya persis. Apa saya ketegone? Yo tapi yo ngene BFI ora ngarah ke 150 teh ngawet. Iya le. Ono jahit. Suwe gak rene iki, Mas. Kan tuku apa neh? Iki lengene memang sak ngene yo, Mas. Heeh. Apa berbeda? Wis ana sak ulang rong kira-kira. Gong kan? Yo enak tapi yo wis pas lah iku. Mosok yo ora pas. Iki ae. Iya. Iki sing nganu lho nek pipis nganu ora kayak kecopot iki yo ngene. Ya wis kae ya. Wis biasa kok pun lagi lahir ae. Mau wis Ujane apik, Bu. Lumakat kerja iki. Tapi pengen ngono-ngono ki tak tukokno ning kancane buke. emang enak piye? Impor second api-api. Nang ndi? Anu pamelan permen. Besok ben rono jajal aku tak delok-delok. Kayak konten kok. Awake cilik nganggo. Wes apa neh? Wes to? Wis iki aku Stuk dek raket pora. wis tuku loro. Iya raket nyamuk nek menapa enek, Mas. Dijol takok Sik tak patrene sik nek musik soalnya guys ning kono. Sepatu. New Balance. Lucu amat. Piro regane? Sopo jenenge anake bayi? Baby L. Iya, Baby L kan jenenge. Tuku. Arek. Gue kayaknya pengen duwe foto gitu. Ya pengen mah putu mah antara anake wis wayahe kabeh cuma kok ora bojone pemirsa. Yo pengen. Iki lho regane. Iya kok lucu amat. Ini Iki empuk. iki mah baby banget. Heeh. Oke Mas, oke. Yes, oke. Wis ngemen loro. Ya wis, kita bayar dulu guys. Tak videonya tak ning kene wae, soalnya ning kono ono musike guys. Engko kok imbang copyright, oke? Ya, kita lanjutkan nanti ya. Lagi nyari raket. Oh, iku ya, Bu. Kursi sing paling mahal. Paling mahal raket apa guys? Raket tenis. Suasana rame hari ini malam minggu guys, makanya rame banget. Khusus yang jangan. Proses yang jangan rego. Ketoknya apik Bu iku. Ketoknya apa? Ketoknya. Oh. Dia punya anak SD paling ya. Oke guys, deal guys, deal. Boleh apa nih? Kok kompor 27 paling murah.
Enak-enak Bu guys. Ada si Bu toko. Sambel. Lama gak panggil saya. Masih di daerah sana kan ya? Belum ketemu kakak. Iya, sambel sambel. Karena pengen makan sambel aku guys. Jawane kudu mangan sambel. Ini penyambel dewe kok Lombok jadi ya wis tuku wae lah. Kadang Bibi tahu beli apa. Iya, kadang kepetok katanya sih. Orang tidak bentuk juga. Dewe piro, Bu? 5. Hah? Regane piro? 1000. Tempene 5 gitu. Nggih, 5. Tahune ini bebas karek buke. Ayam denger, lele gak doyan. Yo wis apa? Belum? Pakai nasi? Enggak. Ya. Piro, Bu? Kalau Iki piro, Bu? Piro, Mang? 65. Tapi mbek sing dingi apik ndi bentuke? Kayak Apik iki, mantep iki maksudnya. Lumpi. ini apa enek ambon loh. Tulisnya ambon. Oh. Mas, itu nanti apa sambelnya ditambahin tapi direbus bisa. Jadi sambelnya rong porsi. Maksudnya video kok. Ya, iki apa iki, Bu? Gedung apa? Daun pokokan, mau Ben? nyobain. Gak ben apa? Asem-asem. Itu gue lalat kok ben apa? Mas gak roh Mas. Jawane pundi, Mas? Jawane. Blora. Blora Jawa Cepu, Jawa Tengah. Cepu Jawa Tengah, Mas. Dijel, Bu. Jebut nang siji. Hah? Iya, anu. Dijel aku siji. Oh, tangan kiwa to. Dijipukno makane. Itu Ini kelihatan kok. Anu, Mas. Yus, Oh, gratis. Gratis, kok. Yalah, yo nek ngono yo njupuk ini gratis. di. Cek. Engko Pak anu le, cobain nek penasaran. Enak nek sambal mentah lape iki Mas, wah enak banget. Jajal. Tak mangane siji. Lamongan. Masih Lamongan. Lamongan, pantesan soto ayamnya enak, sambelnya yo enak. Enak. Enggak iya, kok ambil sambel ya. Tapi enak ini tuh. Enak. Enak. Ini di paling murah. Itu enggak usah, Mas. Oh, enggak usah, Mas. Enggak usah. Tak pangan kan. Adip pangan sak gagang-gagangnya. Piye le? Ya. Lepok apa? Wis Bu, antene kono ya. Oke guys, kita sudah sampai rumah nih. Iki lho pemirsa. Ini Bu. Iki ndak gagah dikirim kok solak kesuwen gak muat. Baju koko kok lucu-lucu, aku seneng loro mbek. Sing jereng kabine. Ini sakmene pemirsa. Iya wis muat. Ngantek 3 sasi yo muat. Muat lah. Aku seneng lucune iki lho kok enek baju koko sakmene ngono lho Mas ceritane iki. Tak tuku. Kan lucu biasa kan agak gede-gede lho, kok enek kok lucu. Gua hawa dingin ya. Mas Bayu. Gua hawa. Nek pecine ta? Enek pecine kok Mas. Makanya aku gumun kok enek koko sakmene ngono kan biasa nek baju bayi iki kan sing ngene-ngene iki lho, bahane kaos lucu-lucu lah iki. Berarti anake Mas Bayu ditukokno mbae iki.
Mbah Eni, ya Mbah ya. Mbah ya? Ya Mbah. Iya Mbah. Nyelok Deno Mbah kok. Iya. Kalau aku Pak D. Wis dadi Pak D aku pisan. Iya pernah. Mbah Eni. Eni Rahmawati. Sesuk bungkuse iki Mas bareng Iya. ambek klambine Nani. Lek Nani dimeh dikeki klambi buke, guys. Iya, kudung atau klambi. Iya, wis. Engko aku Yo nek Nani nek gak kegedean apa nek kecil ben diweno tanggane lek. iya, buke ya akeh. Wis mbok ben dikaryakno lek Nani mbok karepe piye kon. Nek sedeng yo ben golek Nani, lek Nani. Ya kudung segi 4, nek kudung busukan sih gak nek wong ngekeki, tapi nek kudung segi tak wehno. Kudung segi 4 busukan ini lho Mas Elzata gede-gede. Wis tak wehno wong iki. Ya ora apa-apa, yo sak eneke nae. Jarang nek kudung segi 4 ki anyar-anyar mesti iki. Berarti mbok kei 3 iki anake Mas Bayu engko. Iya telu iki. Lucu kok. 3 guys, ini 1 2 3. 3 pemirsa, gua anak Bayu. Ini wis madadekno siji. Iya, siji terus dibuntel nae. Aku soalnya urung Tapi dipisah, gue Bayu, gue Nani. Iya, iya. Ya sudah dekno siji. Iya. Besok dibungkus, nek kowe libur ya. Besok libur. Besok dibungkus. Sini buku kamu nih. Iya tuh. Iki anu ceritane nukokno ki entuk opah nunggoni omah. Iya guys, untuk Anu opah masih turun gajian YouTube. Soalnya tanggal ini. tanggal Sabtu, nek Sabtu Tanggal pokoknya anggar setiap gajian YouTube jatuh pada hari Sabtu atau Minggu atau tanggal merah itu mundur. Ngono lho pemirsa. Dadi ki kok duit Rido tuku anu ki nganu. Untuk opah nunggoni omah dinane lu nginep. Dekane ibuke nginep berapa hari, Bu? 2 dino apa 3 dino sih? Telu luar kota. 3 hari. Opae digo ngehadiahi anake Mas Anak Bayu. Kayak baju koko, mudah-mudahan jadi anak yang soleh. Amin, amin ya rabbal Bagi alamin. pada kedua orang tuanya. Boleh Mas, untuk untukku. Iki menganu ceritane pemirsa Mas Rido ki anu bosen mangan daging. Daging ngerem-ngerem. Dari pertama asem-asem, terus Sate, sibuk Sate gak jelas. asem-asem. Habis kuwi terus tak sayur anu pemirsa tak sayur lodeh nerok bosku jenenge sayur lodeh tapi gak lodeh sih mbah campuri nangka dia anu enak bosen ngono tuku sambel Terus obatnya kuwi sambel. ya udah madang udah berangkat kerja ya Mas Cek 2 3. iki mbok kak penasaran ya Mas mbek iki daun poh-pohan pemirsa ndek penasaran Daun poh-pohan. poh-pohan jenenge daun asem-asem piye ngono lho Mas enak Iya, tapi emang rasanya batuku koyo asem-asem ngono. iya iki gaduke sing metis nek aku lho senengane sambel mentah ngono piye Mas Iki saka ndi wit? Wite nek kene emang enak. enak nang kampung ya enak cuma aku kadang gak ngerti kali nek ibu enak pakis kan nang kampung juga ini mana kayaknya didol diuseng pakis padahal pas angon medus pakis sing ngelas mumum ora Jawa nek di masak enak banget. Iso dimasak apa, Bu? Jangan asem. Iki lalap tok, gak kena disayur. Iki mau tinggal lalap tok enake. Iya Mas sambel tak buka. Blenger pemirsa ngerung-ngerung mangan daging. Oh iya aku melok nyeseti, melok anu lah. Iki mau ngayur yo isuk peteng mang pemirsa, terus bosku sing kono ngopeni tukang urung selesai aku masakno mulih magrib. Kon gawekno sambel lho ngantek gak anu. Pemirsa gak kepegang. Iki bangun ki suwi kok Mas ki kok paling Juli tok ya. Boleh. Sampai akhir Juli. Borongan. Borongane nggo tuku omah itu. Yo yo ya, mengkene. Nek jujur kok ora entek ya. Duit Mas itu gajian
tanggal 5 lho, tanggal 5 wis entek. Piye ngono ki jar pemirsa. Mbah ngomong gini iki sing omahe permata pemelang duwe gak entek-entek iku. Sangar-sangar ya. Iya kok. Kene kan uripe ning kene menawa nular kan gak roh. Bos tak tukokno obat nyamuk kan duwe Obat nyamuk opo sih obat nyamuk? Raket. Yo raket nyamuk nganu. Duwe ku lho apa? Klaster. Klaster hunian iki berarti. Serpong. Sangar. Omah 6 omahe padha. Iya. Deket stasiun Serpong. Duwe klaster 6 kok. Lagi laku 3. Buset sangar men. Tanahe nang Tanjung Lesung sak pirang-pirang. Ya iku kabeh titipan ning titipane akeh. Titipan endi, Bu? Komen. Oh iya, berarti aset berharga. Pista. Iya. Mbak Dani. Oh alah, ora titipan iki. Ya wis guys, iki wis bar kontene mang goleke raket karonan tuku bajune anake Mas Bayu. Embek nyidam sambel. Nek mangane gak usah dikonten guys, wis biasa mangane ngono-ngono ki ae. Mangane anggo tangan-tangan. Wis Bu di konten. didongakno. Ya pemirsa sing nekokno duweni ceritane duweni nginep. Nginep 3 dino guys. Gak oleh ditinggal, berarti gak iso ndek konten. Didongakno anake Mas Bayu. Ya wis mangko tak dongakno kok. Dadi anake soleh bersama kedua orang tua. Amin. Nek bungkus didongakno neh. Oh ngono. Kan yo kapane sampene Gusti Allah sing ngerti. Pokoke setiap waktu setiap saat pasti didongakno. Ya wis tutup. Wis ditutup. Iya, wis. Jurae. Wis ngene pemirsa aku matur nuwun banget sing wis mampir ning channel Mas Rido, sing wis komen. Wis pokoke gak iso ngomong apa-apa, isone muk matur nuwun. Ngapurane wingi-wingi ora iso gawe konten ya kuwi mau critane. Nginep. Jenenge kuwi. Kerja lembur. Iya, kerja lembur. Critane Bu Rido ki kerja rong omah ngono lho pemirsa. Dadi sing sitok enek tukang, sing sitok kon nuroni. Ngono, dadi gak ngobrol. Wes mudah-mudahan sesuk iki kontene berlanjut. Amin. Ya berlanjut lah kan urung bungkusi karo milehi klambine sing tinggal lek Nani. Nani lah kok melok-melok nyeluk lek. Ya kan nyelukno aku. Iya. Kalau klambine Nani. Wes yo Mas wis ngono. Wes ya. Wes matur nuwun kabeh pemirsa yo videoku dina iki. Tontonan ae iki. Aja lali apa? Aja lali di-like, iya, di-komen, di-komen sak akeh wis mbok sak uni-unine sing penting di-subscribe. ya di-subscribe sing penting ditonton video. Mbah-mbah klambine teles Gusti Allah sing bales. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa le? Tahu mbek tempe kok dingan.